Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asbahna ala fitratil Islam wa kalimatil ikhlas wa ala dini nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala millati abina Ibrahim hanifa wa ma kana minal musyrikin. Allahumma inni asbahtu minka fi ni'matin wa afiyatin wa sidrin fatimma alayya ni'mataka wa afiyataka wa sitraka fid dunya wal akhirah. Amma ba'du. Para bapak, para ibu sedaya ingkang kula hormati, alhamdulillah wonten ing enjang punika kita saged thalabul ilmi, kita niataken pados ilmu keranten thalabul ilmi menika fardhatun wajib, hukumipun fardu kagem sinten, kagem kita sedanten, kecuali orang yang sudah tidak punya nyawa sampai kita meninggal baru kita tidak wajib lagi menuntut ilmu. Oleh karena itu kita niatkan thalabul ilmi salah satunya, mudah-mudahan banyak berkah saking ilmu insyaallah. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, kita mlebet teng surat Al-Qalam. Kala wingi sampun surat Al-Mulk ya. Kita mlebet surat Al-Qalam. Monggo kita dugi ayat gangsal insyaallah. Monggo sesarengan kita waos surah Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Nun wal qalami wa ma yasturun. Ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. Wa inna laka la ajran ghaira mamnun. Wa innaka la'ala khuluqin 'azim. Fasatubsiru wa yubsirun. Sadaqallahul adzim. Bapak Ibu sekalian yang kula hormati, surat Nun nggih, nama surat Al-Qalam. Surat Al-Qalam. Temrika disebataken Makkiyah nama Madaniyah Bapak Ibu sekalian.
Makiyah nggih. Makiyah temriki nggih sami makiyah. Naming ulama mufassir, ulama tafsir nyebataken sebagian isi surat Al-Qalam menika wonten ingkang mlebet makiyah, sebagian lagi masuknya madaniyah. Nggih, terus ada dua napa nggih wonten teng lebetipun menika ada yang madaniyah, ada yang makiyah nggih. Tapi wonten teng mushaf kita biasanya pun disebat surat makiyah. Kula bali surah makiyah menika surat ingkang turun saderengipun Kanjeng Nabi hijrah teng Yasrib teng Madinah nika disebat surat makiyah. Sak sampunipun hijrah nika disebut madaniyah. Madaniyah nggih. Napa isinipun surat Al-Qalam menika? Saderengipun cacahipun wonten 50 kalih nggih, wonten 50 kalih ayat. Kalau wingi surat Al-Mulk taming 3 dosa nika 52. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, apa isinya? Yang pertama, isinipun menika wonten sekawan. Setunggal babagan ilmu. Babagan ilmu. Bapak Ibu sekalian. Dados bekal kita menika gesang teng dunya napa malih mangke teng akhirat menika ilmu. Tiyang ingkang boten gadah ilmu menika boten saged napa-napa, tidak bisa hidup di dunia dengan baik nggih. Mangke teng akhirat nggih sami. Karena keinginan kita menika gesang teng dunia sae lan teng akhiratipun sae. Fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah ugi Bapak Ibu sekalian. Niku bekalipun menika ilmu. Setunggal bekalipun ilmu. Angka kalih isinipun menika babagan akhlak. Babagan akhlak napa perilaku nggih. Karena akhlak menika penting sangat. Akhlak ini nanti insya Allah kita gambarkan akhlak itu seperti apa. Ingkang angka 3 babagan ibadah. Ibadah dumateng Gusti Allah menika kados pundi nggih. Lajeng ingkang angka sekawan menika babagan dakwah. Babagan dakwah nggih. Wonten sekawan secara umum napa garis besaripun nggih. Kita melebat ayat setunggal. Bismillahirrahmanirrahim. Nun wal qalami wa ma yasturun. Wonten nun wal qalami demi kolam. Sanes kolam renang. Wa ma yasturun dan apa yang mereka tuliskan. Nggih, kita setengah nggih. Wonten huruf nun atau nika Bapak Ibu sekalian, nika ingkang disebut huruf muqatta'ah. Harfun muqatta'ah. Cacahipun wonten 11 teng Al-Qur'an menika. Wonten 11 nggih. Salah setunggalipun menika huruf nun nika, huruf muqatta'ah menika artosipun huruf terpisah, terpotong. Harfun muqatta'ah. Muqatta'ah. Niku cacahipun wonten 11 teng Al-Qur'an. Lah salah setunggalipun menika nun ngoten nggih. Lah wonten alif lam mim ngoten nggih. Ngaten niki alif lam mim nika naminipun dengan muqatta'ah. Wonten apa malih? Shad ngaten nggih. Wonten apa malih ingkang panjang? Kaf ha ya ain shad nggih.
Toha ngoten niki. Mangke cacahipun wonten 12 dayanipun. Ada 14 semuanya di dalam Al-Qur'an. Bapak Ibu sekalian, ingkang kula hormati, apa artinya nun, apa artinya alif lam mim, apa artinya shad, apa artinya ngaten nika? Para ulama nika benten-benten mengartikan apa sih maksudnya nun, alif lam mim ngaten nika. Nggih. Karena nika huruf nika mboten wonten artinipun. Huruf itu tidak ada artinya setunggal. Panjenengan pirsa A, B, C, D, E, F dan seterusnya G, Z. Napa artinipun? Artinya huruf. Maksudnya A napa, B napa? Wonten artinipun. Saged diwaca. Niki mboten saged. Mboten saged karena ini huruf. Nggih, huruf. Nah, kecuali nek dirangkai huruf kali huruf dirangkai dados kata. Nggih. Kata dan kata dirangkai jadi kalimat nggih. Atus mulang pokoknya men niki. Huruf dirangkai A misalipun kali K kali U dari aku. Ngaten nika. Malih niku K kali A kali U. Kau. Hurufipun sami tapi ada artinya. Nggih. Setunggal malih K kali U kali A. KUA. Aku dan kau jadi KUA. Ngoten niku Bapak Ibu sekalian. Ngeten. Ngoten niku Bapak Ibu sekalian. Dados niki zaman tiang nem-nem rini panjenengan nem niki. Aku dan kau jadi ke KUA. Buktikan cinta kau ke KUA. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, karena huruf menika mboten wonten artosipun. Mboten wonten artosipun kecuali dipun rangkai kali huruf-huruf liyanipun. Niki dirangkai Pak Jamal, tapi bacanya per huruf mboten alama mboten. Mboten alama alif lam mim ngaten nika. Kahaya asad ngaten nika mboten. Ngaten niku. Tapi per huruf kaf, ha, ya, ain, shad ngaten nika. Nah, ulama tiga-tiganipun mboten ulama sahabat Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali menika mboten wantun ngartosaken ngaten-ngaten niki. Ngartikannya pakai wallahu a'lam. Mboten karena tidak tahu artinya. Tidak tahu artinya, nggih. Wonten ulama ingkang berusaha mengartikan Yasin misalipun. Ya wahai sin menika Muhammad, wahai Muhammad ngoten nika. Tapi kirang kuat pendapatipun menika. Nah nika dados para ulama mboten ngartosaken nun. Opo ngoten nika nggih nek nun nggih. Jadi huruf muqatta'ah sampai sekarang menika para ulama mboten wantun ngartosaken. Nggih. Biasanya kemudian disebut dalam tafsir itu hanya Allah yang mengetahui. Nggih. Niku encen rahasianipun Gusti Allah Bapak Ibu sekalian. Para ulama mawon, para sahabat mawon mereka mboten wantun. Mboten wantun. Nun itu artinya apa? Ngaten nika. Alif lam ra ini artinya apa? Tidak berani mengartikan karena memang menika dados rahasianipun Gusti Allah. Nggih. Nika setunggal. Kita cobi pirsani salajengipun masih di dalam ayat 1. Wal qalami wa ma yasdurun. Wal qalami demi kolam, wama dan apa-apa yasburuna yang mereka tuliskan, yang mereka catat. Nggih. Kita pirsani Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, kolam nopo pena menika dipun sebataken kala wingi kita sampun nggih turun surat Iqra
Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, Iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam. Amin. Niku ayat pertama. Ayat pertama bicara tentang kolam, nggih. Tentang pena, tentang napa pulpen nggih. Nah, saat niki. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati. Gusti Allah menika ndamelaken damel napa-napa mawon makhlukipun. Ada manusia, ada bumi, ada langit, ada surga, ada neraka, sedaya Bapak Ibu sekalian. Pertanyaanipun, yang pertama kali dipun dadosaken kali Gusti Allah menika napa? Apakah surga dulu atau manusia atau neraka? Napa menurut panjenengan? Ternyata ingkang didamel sepisan yang nomor satu menika kolam. Yang pertama kali diciptakan oleh Gusti Allah menika kolam riyin. Kolam niku napa? Pulpen nggih napa? Pena nggih, pena. Niku makhluk Gusti Allah ingkang pertama kali menika sanes Nabi Adam. Saderengipun Nabi Adam sampun wonten bumi, nggih. Saderengipun wonten bumi, mbok menawa wonten surga neraka sampun wonten. Ning saderengipun nika sampun wonten dipun ciptakaken pertama kali menika al-qalam menika. Pertama kali diciptakan nika makhluknya Allah yang pertama kali diciptakan nika qalam. Masya Allah. Lajeng Gusti Allah ngendika kalih qalam menika. Hai qalam, hai pena, tolong tuliskan. Ngoten niku, tuliskan. Lajeng qalam ngendika sanjang, "Ma aktubu, apa yang akan aku tulis?" Ngoten niku. Qalamipun menika. Lajeng Gusti Allah ngendika, "Semua yang sudah dan yang belum itu ditulis." Ngoten niku. Semua yang belum inggih punika takdir Bapak Ibu sekalian. Takdir kita menika sampun ditulisaken, nggih. Sampun ditulis menika ketika awal-awal penciptaan makhluk inggih punika qalam menika. Dados kapan niku Pak Jamal? Menika 50.000 taun saderengipun diciptakaken bumi. Nika sampun wonten tulisanipun. Kula bali 50.000 tahun sebelum ada bumi menika sampun wonten catetanipun, wonten Bu Jariyah misalipun ngaten nika, wonten Pak Pargianto nika sampun wonten Bapak Ibu sekalian, ana Pak Jamal ngaten wonten Bapak Ibu. 50.000 tahun saderengipun wonten bumi. Bumi nika wontenipun kapan? Mboten ngerti. Mboten ngerti. Bumi itu pun umur pinten? Berapa Pak Budi? Bumi menika sampun masyaallah nggih pun ribuan jutaan tahun nggih, mun jutaan tahun. Nah, saderengipun wonten bumi menika sampun wonten catetan. Wonten catetanipun Mbah Haryo nika pun wonten. Semuanya sudah dicatat Bapak Ibu. Masya Allah. Sinten sik pengaosan ning ngantukan Masya Allah. Ning sewu niki mboten. Misalipun ngaten nika. Masya Allah Bapak Ibu sekalian. Nika dados yang pertama kali diciptakan itu adalah kolam. Wonten pendapat ugi, yang kedua apa? Yang kedua menika wonten pendapat niki pendapat mawon. Papan menika napa nggih? Papan menika benda yang luas, santen nika papan nggih Pak nggih. Papan. Nah, papan bahasa Arabipun lauh. Bahasa Arabin lauh inggih punika Lauhul Mahfuz. Jadi yang pertama kolam, yang kedua nika Lauhul Mahfuz. Jadi ditulis teng Lauhul Mahfuz menika Bapak Ibu sekalian, nasib takdir kita menika sampun wonten, termasuk nanti kiamatnya akan kapan datang nika sampun wonten lauh menika. Nggih. Naming wonten hadis menika yang kedua itu bukan lauh. Yang kedua itu adalah
napa naminipun? Akal. Yang kedua itu setelah kolam nika, setelah kolam itu yang diciptakan kedua itu adalah akal manusia. Nggih, masyaallah nggih. Nah, nika Bapak Ibu sekalian. Terus semua itu sudah diciptakan sampun wonten garis-garisipun. Sudah ada jalannya. Nanti habis ini Pak Jamal mau kemana? Lajeng pundi mali terus niku sampun wonten Bapak Ibu sekalian. Sudah ada teng Lauhul Mahfuz menika. Nggih. Menikah tahun berapa, punya anak tahun berapa, ulang tahun pernikahan kapan, niku nak wonten. Nggih. Wonten nggih. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati. Nggih. Wal qalami wa ma yasturun. Demi kolam, demi pena, nggih. Kenapa Gusti Allah kok bersumpah menawi demi rak bersumpah nggih, demi kolam. Kenapa bersumpah dengan kolam? Nggih. Menika menawi sumpah menika berarti wonten ingkang penting Bapak Ibu sekalian. Tiang boten penting kok sumpah. Goroh mesti. Tiang boten penting menika sumpah mesti goroh. Sumpah itu digunakan karena ada sesuatu yang penting. Nika. Demi Allah aku wingi nang Malioboro. Ya misalipun ngaten nika. Berarti wingi nang Malioboro menika penting nika. Menawi tiyang ngerti-ngerti menika kok sumpah, biasanipun tiyang goroh ngoten nika. Biasanipun tiyang napa nggih wonten kafa bil mar'i napa nggih wingi cukuplah bagi seseorang itu kadiban. Kafa bil mar'i kadiban, cukuplah bagi seseorang itu dianggap sebagai orang bohong ketika dia mengatakan sesuatu sambil bersumpah. Mboten penting tapi kok sumpah ngoten nika, kadiban dia. Dia berbohong. Ngoten nika. Wah, wal qalami wa ma yasturun, karena pena menika penting kita pirsani Bapak Ibu sekalian. Selain pena yang diciptakan Gusti Allah rumiyin menika, pena menika alat untuk napa nggih? Alat untuk sarana untuk menerima ilmu menika pena. Sarana menerima ilmu itu pena Bapak Ibu sekalian. Nggih, sarana mawon. Sebetulnya apa yang mencerna otak? Otak kita. Tapi otak menika sok lali. Suka lupa, maka kemudian dicatat. Terus ngaten. Ada seseorang berburu di hutan, ngoten nika. Pikantuk dapat napa nggih? Dapat kidang ngoten nika. Mika setelah dapat menika harus ditali supaya tidak pergi kemana-mana, tidak ucul, mboten ucul ngoten nika. Ilmu nggih mekaten Bapak Ibu sekalian. Panjenengan ingkang nyatet ngoten nika sedang nalikan binatang buruan yang bisa lari kemana-mana. Biasanipun wonten bapak-bapak, ibu-ibu pengawasan menika nggih nyatet ngoten nika. Itu sedang menalikan hasil buruanipun. Ilmu menika kados buruan. Kathah Bapak Ibu sekalian. Lalu dicatat. Niku sae sangat. Nah, sarananya itu adalah dengan kolam menika. Untuk naleni supados hewan menika mboten mlajeng, tidak ucul menika kolam. Wa ma yasturun, dan apa yang mereka catat, mereka tulis. Mereka menika sinten? Mereka itu malaikat. Malaikat itu menuliskan nopo-nopo mawon. Ngaten Bapak Ibu sekalian. Kita menika wonten kiraman katibin, malaikat yang mencatat semua perilaku
lelampahan kita menika wonten ingkang nyatet Bapak Ibu sekalian. Naminipun kiraman katibin, malaikat mulia yang mencatat semua napa-napa mawon. Ngomong ngaten niki dicatet, mlampah ngaten niki dicatet. Mangke niki mlebet Allah napa sae ngaten niki dicatet terus masyaallah nggih. Masyaallah. Sedaya Bapak Ibu sekalian, dari kapan dan sampai kapan? Dari kita balik, saking kita balik, dugi kapan sampai kita meninggal dunia, niku dicatat sedaya. Semua dicatat, masya Allah. Mangke pada dipun timbang, omongannya seperti apa, tangannya dipakai untuk apa, kakinya dipakai untuk apa, uang dipakai untuk apa, mobil dipakai untuk apa, motor dipakai untuk apa, sedaya Bapak Ibu sekalian. Sedaya. Ada istilah karena motor itnya sering dipakai untuk ngaji kemana-mana, jangan-jangan yang masuk surga motornya. Jangan-jangan yang masuk surga motornya. Insyaallah. Bapak Ibu sekalian, mangke tetap diminta pertanggungjawabannya. Diminta pertanggungjawabannya. Kinten-kinten nek basa kita, saya dikasih motor, kamu dikasih motor, motornya itu dipakai untuk apa selama di dunia? Kamu dikasih mobil, mobilnya itu dipakai untuk apa di dunia? Kamu dikasih rumah, rumahnya itu dipakai untuk apa ketika di dunia? Sedaya Bapak Ibu sekalian, niku kiraman katibin menulis semuanya gitu. Langkah kita, ucapan kita, mata kita, telinga kita, gitu. Semua napa naminipun teng surat Yasin menika nggih akan semuanya dikunci nggih, mata, mulut tidak bisa berbicara, kaki tidak bisa mengatakan, semuanya dikunci, tidak bisa ngomong. Maaf, mulut tidak bisa ngomong, tapi yang berbicara itu adalah tangan, kaki dan sebagainya. Diminta pertanggungjawabanipun. Wa ma yasturun, dan apa yang mereka tuliskan, nggih, masyaallah. Kita lajengaken Bapak Ibu sekalian. Ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun, ma anta. Napa artosipun mereka? Manya ma apa? Bi ni'mati rabbika bimajnun. Kita lihat ya. Ndak klen tuh. Buti. Manya, ma anta, dengan karunia Tuhanmu, binikmati rabbika bimajnun, nggih. Engkau itu engkau Muhammad, bimajnun, anta bukanlah orang gila. Nauzubillah, nggih. Kenapa Gusti Allah menyebutkan Muhammad itu bukan orang gila? Berarti wonten tiyang ingkang nyebataken nek Muhammad menika gila, Bapak Ibu sekalian. Panjenengan bayangaken tiyang ingkang ngomong teng panjenengan, wong edan. Ngaten nika. Panjenengan mboten sakit fisikipun. Ning sakit teng mriki kali teng mriki. Ngene Bapak Ibu sekalian. Niku naminipun nika verbal bullying. Nggih, omongan yang membuli, ngaten nika. Tiang-tiang riyen menika ya ngece, ya Allah. Muhammad iki setan ngaten nika. Wonten tiang naminipun kesupe Mikdam menika, Mikdam kalau mboten salah nggih. Menika tiang ingkang ahli ngobati tiang-tiang ingkang mboten waras. Niku zamanipun wonten Abu Jahal, Abu Lahab menika. Piyambakipun saking Yaman. Berasal dari Yaman, pergi umroh. Riyen mun wonten umroh Pak Jamal, sampun wonten Bapak Ibu sekalian. Haji juga ada, haji juga sudah ada saderengipun wonten Abu Jahal nggih haji.
Terus Haji Abu Jahal. Haji Abu Lahab Bapak Ibu sekalian. Mila ingkang sampun tindak kaji mboten usah bangga kaji. Ning kaji dipun benten. Kaji dipun benten. Nah, wonten tiyang ingkang ahli mengobati orang yang kena gangguan saraf. Nggih. Berangkatlah dia umroh. Berangkat umroh kemudian melakukan umroh nggih. Umroh niku sebagian nggih zaman riyin sampun wonten tawaf. Niku sampun wonten Bapak Ibu sekalian. Kemudian mendengar informasi dari Abu Jahal bahwa Muhammad itu orang gila. Ngoten niku. Lajeng piyambakipun pikir, wah berarti ana pasien iki. Ngoten niku. Ada pasien nanti tak sembuhkan aja. Ngoten niku. Lajeng mendekati setunggal dinten piyambakipun mendekati ana wong sing jenenge Muhammad ki ndi ngoten niku. Lajeng kepanggih Kanjeng Nabi sahabat salat di belakang makam Ibrahim. Di belakang makam Ibrahim terus kemudian didekati. Didekati sanjang kinten-kinten nek basa awake dhewe. Jenengan edan apa mboten? Masuk pertanyaan ngaten niku nggih. Lajeng Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, lajeng Kanjeng Nabi ngendika kinten-kinten nek ngendikane sakniki nika bahwa saya ini adalah utusan Allah Subhanahu wa taala. Wonten kalimatipun asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Begitu mendengar kalimat saking Kanjeng Nabi, makdeg ngaten nika piyambakipun menika. Yang diucapkan ini bukan ucapan manusia. Ngendikanipun piyambakipun menika. Bukan ucapan ahli syair, apalagi ucapan orang gila. Bukan ini. Ini mesti dari sesuatu. Dari sesuatu menika, bukan dari manusia maksudipun menika. Ternyata begitu dikaji ini ucapan siapa dan sebagainya ngaten nika piyambakipun mlebet Islam. Piyambakipun mlebet Islam Bapak Ibu sekalian dengan ucapan-ucapan Kanjeng Nabi, Masya Allah. Mila tiang-tiang menika jangan dekati Muhammad, nanti kamu kena sihirnya dia. Dianggap tukang sihir Bapak Ibu sekalian. Dianggap tukang sihir karena ahli syair tiang Arab menika boten wonten ingkang saged kados Kanjeng Nabi. Karena senes ucapanipun Kanjeng Nabi tapi ucapanipun Gusti Allah nggih ingkang disebat Al-Qur'an menika, Masya Allah nggih. Ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. Dengan karunia Tuhanmu engkau Muhammad bukanlah orang gila, senes, bukan orang gila. Kalimat menika cukup menenangkan Kanjeng Nabi. Di tengah cercaan, di tengah bullying, di tengah hinaan orang-orang kafir Quraisy, wong edan, tukang sihir, ngaten nika, lajeng Gusti Allah nurunaken ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. Kamu itu bukan orang gila, tapi justru kamu yang mendapatkan nikmat, mendapatkan rahmat saking Gusti Allah. Masya Allah, ini cukup menenangkan Bapak Ibu sekalian. Masya Allah. Kita pirsani ayat 3 nipun. Wa innalaka la ajron ghairu mamnun, dan sesungguhnya engkau pasti mendapat pahala yang besar yang tidak putus-putus. Nggih. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, nika ingkang disebut dakwah. Dakwahipun Rasulullah, Masya Allah, luar biasa nggih. Nek kita melihat wonten tiang-tiang hebat mika teng seluruh dunia Bapak Ibu sekalian. Hebat-hebat sangat tokoh-tokoh niku. Lajeng Mitchell Hart menika tiang senes tiang Islam nulis ngurutaken tiang hebat-hebat menika cacahipun 100. Tiang 100 hebat menika ingkang paling napa ranking setunggal menika Kanjeng Nabi. Nomor setunggal Kanjeng Nabi. Piyambakipun ingkang nulis menika tiang senes tiang Islam.
Sanes tiyang Islam. Lajeng ditanya oleh tiang-tiang niku, "Loh, kamu itu kan bukan orang Islam. Kenapa orang Islam disebutkan nomor satu?" Napa sanjangipun piyambakipun enggak? Mekaten. Kalau Muhammad itu pernah bohong, pasti agama Islam itu tidak akan sampai sekarang. Kalau Nabi Muhammad niku bohong. Nyatanipun agama niku dugi sakniki, berarti Nabi Muhammad menika mboten bohong. Mboten. Niku sanjangipun sanes tiyang Islam Bapak Ibu sekalian. Pak Mitchell Hart gitu. Tiang Bantul. Tiang pundi mboten. Nggih tiyang mrika nggih. Masyaallah nggih. Ngaten, la ajron ghairu mamnun, akan memperoleh pahala ghairu mamnun, ingkang boten terputus. Masya Allah. Ngaten Bapak Ibu sekalian, kemarin sudah kita bahas di surah napa nggih nika, surat napa sing wonten ghairu mamnun nika nggih. Pahala yang tidak terputus menika setunggal wonten kalih. Satu, ketika orangnya itu sudah meninggal. Wonten tiang-tiang ingkang kaget Bapak Ibu sekalian, mangke teng akhirat ketika sudah meninggal kaget. Kenapa saya dulu beramal satu kali kok pahalanya terus datang ngaten niku. Kaget ya Mbak Ibu Bapak Ibu sekalian, Masya Allah. Kenapa? Melakukan satu hal nglampahi setunggal kesaenan ning mangke pahalane pun dugi malih Bapak Ibu sekalian. Apa itu? Niku naminipun ghairu mamnun. Nggih. Contoh, tiang ingkang sedekah. Tiang ingkang sedekah membangun masjid. Napa wakaf, napa. Niku mangke teng mriku piyambakipun menika datang lagi pahalanya, datang lagi. Padahal naming setunggal sepisan nglampahi teng dunyanipun. Masya Allah. Niku ingkang disebut ghairu mamnun. Nggih. Ingkang angka kali menika mbageke ilmu. Mbageke ilmu Bapak Ibu sekalian. Menika pahalanipun menika ghairu mamnun. Padahal orang itu sudah meninggal. Orang itu sudah meninggal. Teras mawon. Mila kula sok sanjang nek saged Bapak Ibu sekalian ngajarke surah Al-Fatihah menika langsung saking mulut panjenengan. Kepada siapa? Kepada anak, wayah, cucu, ngoten niku langsung Bapak Ibu sekalian. Mangke nek panjenengan kita sedaya sampun boten wonten, piyambakipun lare kita, cucu kita itu membaca Al-Fatihah, pahalanipun dugi masih tetap sampai Bapak Ibu sekalian. Masya Allah. Nanti niku Bapak Ibu sekalian. Jadi mengajarkan sesuatu yang baik kepada orang lain, lajeng tiyangipun menika ngamalaken dugi teng awake dhewe. Masyaallah. Nika ingkang disebut ghairu mamnun. Nggih. Angka kalih. Tadi satu, orangnya sudah meninggal. Yang kedua, orangnya belum meninggal. Misalipun wonten tiyang ingkang saderengipun sakit sehat, ngoten niku tesih sehat, piyambakipun ngamal kathah, ibadah rajin, ibadah teng salat jamaah teng masjid, ngoten niku. Terus sampun pinten-pinten tahun. Tiba-tiba piyambakipun menika mboten saged tindak teng masjid. Menika pikantuk pahalanipun salat jamaah walaupun dia tidak jamaah. Masya Allah, ngoten niku Bapak Ibu sekalian. Walaupun dia tidak jamaah, tapi pikantuk pahala salat jamaah. Piyambakipun teng dalem salat Allahu Akbar, piyambakan ning pahala salat jamaah karena dia biasa melakukan jamaah. Ngoten niku Bapak Ibu sekalian, Masya Allah. Biasa melakukan salat duha, misalipun nggih. Suatu ketika piyambakipun mboten nglampahi salat duha karena mungkin dalam perjalanan ngoten niku mboten sempat salat duha, dinten menika mboten salat duha, ning pahala salat duha pikantuk. Karena biasa melakukan salat duha.
Masya Allah, ngaten niku Bapak niku ingkang disebut ghairu mamnun, tidak terputus pahalanya, tidak terputus. Dados Bapak Ibu sekalian, panjenengan ingkang nglampahi jamaah napa nglampahi pengaosan terus suatu ketika panjenengan boten saged menika pikantuk pahalanipun walaupun tidak melakukan. Masya Allah, niku ghairu mamnun, ingkang disebut ghairu mamnun bagi kita nggih. Napa malih menika Kanjeng Nabi wa inna laka la ajran ghairu mamnun. Nika pentingipun aktif dalam beribadah nggih, dalam beribadah. Nggih nek masuk angin sekedhik mboten napa-napa ngaten nggih. Tetap berangkat ke masjid. Mangke suatu ketika kita dalam kondisi tertentu mboten saged tindak teng masjid, panjenengan kita mboten saged mlampah teng masjid, pikantuk pahala Bapak sekalian. Masya Allah. Karena sebelumnya aktif. Ning tiyang mboten aktif nika mboten Bapak Ibu sekalian. Pengin pikantuk ghairu mamnun ya mboten saged. Mboten saged ghairu mamnun nek biyen ora tau nglampahi mboten aktif jamaah misalipun tiba-tiba sakit. Oh saiki aku pengen jamaah ya mumpun mboten saged ngoten nika nggih. Nah nika Bapak Ibu sekalian pentingipun memanfaatkan kesehatan. Mumpung tesih sehat, mumpung tesih kiat, mumpung ngaten-ngatipun agem kangge amal-amal soleh, mangke pikantuk ghairu mamnun. Ngaten. Masya Allah, amin. Bapak Ibu sekalian kang kula hormati, kita lajengaken ayat 3 nggih. Wa innaka la'ala khuluqin 'azim wa innaka, dan sesungguhnya engkau Muhammad la'ala benar-benar khuluqin 'azimin, mempunyai akhlak yang azim, yang mulia, akhlak yang luhur. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, mangke teng mizan, teng timbangan menika ingkang askol menika yang paling berat timbanganipun menika sanes salat, sanes pengaosan, sanes zakat, sanes sedekah, sanes napa malih haji, umroh sanes. Tapi yang paling berat dinilai timbanganipun menika akhlak. Ingkang paling abot menika ditimbang gampanganipun misalipun siji karo siji ngaten nika, ning tetep abot akhlak ngaten nika. Ngaten nika Bapak Ibu, Masya Allah. Misalipun salat setunggal, akhlak setunggal misalipun nggih. Padha sijinipun ning abotipun benten, maksudipun ngaten. Akhlak menika askol menika lebih berat daripada amal ibadah yang lain. Kita bersani. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, kula gambaraken sekedhik. Kenapa akhlak itu nilaiipun tinggi mekaten? Saya hapus nggih. Menawi kita damel mekaten, nih Bapak Ibu sekalian, damel griya. Damel griya menika ingkang teng ngisor dhewe menika pondasi. Nggih Bu nggih. Pondasi nggih. Pondasi menika ingkang disebut akidah. Akidah nyembah Gusti Allah, la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, boten syirik lan sepinten niku ingkang disebut akidah. Niku karena pondasi menika kedah kiyat. Nggih. Badhe ndamel griya tingkat sedoso dhuwur banget nggih. Kok pondasine kok nggur 2 meter niki mboten cekap nggih. Nek rumahnya itu tinggi berarti pondasinya harus dalam, kedah kiyat Bapak Ibu sekalian. Mangke temriki ingkang disebut syariat.
Salat, haji, infak, zakat lan setunggalipun niki teng mriki. Nggih. Mangke teng inggilipun nika ingkang disebut akhlak. Akhlak. Kali tetangga pripun, kali suami gimana, sama istri gimana dan sebagainya menika akhlak. Nggih. Tiang ingkang akidahipun kiyat, nggih, ingkang disebut salimul akidah, nggih. Salimul akidah. Lajeng mangke ibadahipun nggih sahihul ibadah naminipun. Naminipun sahihul ibadah. Mangke muncullah akhlak yang baik. Namanya matinul khuluq, tak tulis mawon nggih. Akhlak ingkang sae. Saking mriku salimul akidah. Akidah nika sahihul ibadah. Nah, ngaten nika Bapak sekalian. Dados ingkang pertama menika paling penting menika akidahipun. Kedah bener. Kedah bener. Ibadah dumateng Gusti Allah mawon boten syirik, boten wedi kali kuburan. Wonten sing sak wedi kali kuburan. Dikali kuburan gak wedi ngoten niku. Lajeng mangke ibadahipun leres mboten ngibadah dumateng sinten-sinten kecuali Gusti Allah mawon. Tata cara salat mungkin kedah bener, mangke kajianipun kajian fikih teng mriki naminipun. Kajian fikih nggih. Teng mriki kajianipun namine tafsir kemudian tadabbur Al-Qur'an teng mriki. Nggih. Mangke ibadah menika namine fikih. Nah, mangke buahipun menika akhlak. Buahanipun perilaku. Perilaku menika ingkang etunganipun menika abot menika teng mrika Bapak Ibu sekalian. Mila Kanjeng Nabi ngendika mekaten, khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Saapi-api sira kabeh menika saapi-api sira kabeh menika tiyang ingkang apik karo keluargane. Saya ulangi, sebaik-baik manusia itu adalah orang yang paling baik dengan keluarganya. Mboten baik sama tetangganya mboten. Pertama karo keluargane riyin. Orang yang paling baik itu adalah orang yang baik pada istrinya, baik pada suaminya, baik pada anaknya, baik pada orang tuanya. Niku ingkang paling saya. Wa ana khairukum li ahli. Dan saya itu adalah orang yang paling baik kepada keluargaku. Ngendikanipun Kanjeng Nabi. Terus yang pertama harus baik menika, baik terhadap pasangan. Suami dengan istri harus baik. Istri dengan suami harus baik. Nah, niku. Jangan sampai baiknya itu terhadap tetangga ning sama istrinya sok ngaploki. Misalipun nyun ngapun. Nanti niku Bapak Ibu sekalian. Niku ngendikanipun Kanjeng Nabi khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Sebaik-baik orang itu adalah orang yang paling baik kepada keluarganya. Wa ana khairukum dan ana paling baik kepada keluargaku. Masyaallah. Akhlak Bapak Ibu sekalian. Akhlak. Jadi puncakipun napa nggih hidup menika teng akhlak. Menawi kita gambaraken wit-witan teng mriki oyotipun. Lajeng mriki batangnya. Ah, batangnya. Mangke teng mriki buahipun. Ah, ten niku. Gambar elek ya Pak Jamal. Antik. Menika buahipun Bapak Ibu sekalian. Nah, menawi akaripun sae mangke tumbuh batangnya bagus, maka keluarlah buah. Buah itu ada yang manis, ada yang macam-macam karena buah dari sini, sedaya.
Buah dari akidah yang kuat, buah dari ibadah ingkang sae, mangke muncul akhlak. Muncul akhlak. Kalau sudah keluar buah, keluar bunga, niku ora remen, enak dilihat. Tiang ingkang sae menika remen, enak dilihat Bapak Ibu sekalian. Orang tidak pernah menyakiti orang lain, niku sketsa dilihatnya ya Allah, wong kaya apik banget niku misalnya. Karena buahnya niku sae Bapak Ibu sekalian. Tapi kalau buahnya itu wonten uretipun iya, karena mungkin dari bawahnya itu tidak sehat, mboten sehat. Nggih. Dari bawah itu sudah enggak sehat, atasnya enggak sehat, buahipun Allah. Buahnya itu jelek. Naudzubillah, akhlak yang jelek, madzmumah. Akhlak yang jelek. Naudzubillah, enggak enak dilihat. Buah kok pahit, dilihat juga enggak enak. Mereka mboten remen. Tapi orang yang sering buat baik sama orang, mereka tiang nika ningalipun seneng. Seneng ya Allah, pengen dadi kaya ngaten nika, ya Allah wong kaya apian anu misale ngaten nika. Masya Allah. Nika akhlak Bapak Ibu sekalian nggih. Masya Allah. Karena niku nggih cen abot ning insyaallah saged sedayanipun nih insyaallah. Orang senang itu karena melihat perilaku orang nggih. Perilaku orang ini kok apik. Tapi orang-orang yang jelek menika nggih misale teng kumpul mending kowe ra ono ngoten niku. Cirinya orang baik dan orang tidak baik menika menawi wonten kempalan 5 atau 10 orang, tiang ingkang sae datang menika kumpul. Tapi nek tiangipun mboten sae, begitu datang tiang ingkang 10 menika nggih, do bubar Bapak Ibu sekalian. Siji-siji mangke lunga ngaten niku Bapak Ibu sekalian. Gampang sebetulnya menilai diri sendiri, oh kira-kira aku diterima oleh orang napa mboten, niku saged gampil nggih. Masya Allah. Niku akhlak Bapak Ibu sekalian. Lah, Kanjeng Nabi menika khuluqun azim. Akhlak jatuh luhur sangat Masya Allah nggih. Coba panjenengan bayangaken mekaten. Didoni kali tiang. Mboten salah kok didoni. Kanjeng Nabi badhe tindak teng masjid. Lajeng nyun sewu. Cuh, ngaten niku. Kenging teng misalipun teng pipinipun ngaten niku. Kok mboten nesu? Niku naminipun khuluqin azim. Masya Allah. Nyun sewu nek panjenengan kinten-kinten pripun? Kono ngidoni nganggo boto ngoten niku nggih. Masya Allah nggih. Masya Allah nggih. Niku khuluqun azim niku ngaten niku Bapak Ibu sekalian. Rikala piyambakipun menika mun boten ngidoni. Mun boten ngidoni, Kanjeng Nabi kangen. Lho aku kok ora didoni? Ngaten niku Bapak Ibu sekalian. Orang ngidoni dina iki ngaten niku. Ternyata piyambakipun menika sakit. Ternyata piyambakipun sakit. Tiang orang yang pertama kali nengok piyambakipun sakit menika Kanjeng Nabi. Niku naminipun khuluqun azim. Masya Allah nggih. Niku khuluqun azim nggih. Nek awake dhewe rak boro-boro nggih. Wong biasa ngidoni kok diparani, didongani ngoten niku. Piyambakipun begitu mau didatangi diketok pintunipun. Dados piyambakipun menika tiyang bayaran. Nek cara sakniki buzzer. Buzzer pirsa nggih. Bayaran Bapak Ibu sekalian, kowe tak bayar ning bendino ngidoni Muhammad. Ngoten niku Bapak Ibu sekalian. Ngoten niku. Kan ngidoni ngoten niku. Ternyata sakit, begitu didodok pintunya, siapa di luar? Saya Muhammad, wedi piyambakin Bapak Ibu sekalian. Dikira nggawa benda napa ngaten niku. Mboten Bapak Ibu sekalian, dibuka dan didoakan. Khuluqun azim ngoten niku. Tiyang ingkang bayari dereng niliki. Tiyang sik bayari menika dereng niliki, Masya Allah. Niku khuluqun azim Bapak Ibu sekalian. Sekali lagi
akhlak menika timbanganipun menika paling berat. Piang berat. Dados ndamel kesaenan dumateng tanggi, dumateng kesaenan kepada keluarga menika timbanganipun paling berat. Kalah salat menika. Panjenengan salat tahajud, salat menika kalih setunggal amal napa nggih kesaenan akhlak menika timbanganipun jomplang Bapak Ibu sekalian. Masyaallah. Nggih. Wonten ing tiyang ingkang rajin ibadah ngaten nika ning kalih tangganipun boten sae. Menika seolah-olah dugi mriku mawon buahipun boten wonten. Buahnya tidak ada. Nauzubillah min dzalik. Eman-eman nggih. Akidahnya sudah kuat tapi kemudian batangnya sudah bagus tapi boten berbuah. Tidak memunculkan akhlak nggih. Mila perilaku baik menika, akhlak menika gambaran dari ibadah kita, gambaran dari akidah kita Bapak Ibu sekalian. Mila dipun kiyataken teng andhap, lajeng teng tengah mangke muncul akhlakipun. Akhlak mesti ngaten nika. Nggih. Salimul akidah, maka kemudian muncullah sahihul ibadah, maka muncul matinul khuluq, akhlak yang matang, akhlak yang baik. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, masih berapa menit Pak Argi? 2 menit ya. Kita lajengaken satu ayat lagi. Fasatu basiru wa yubsirun, ayat gangsal. Maka kamu nanti sa menika artinipun nanti nggih akan nggih fasa nggih fasa tubsiru wa yubsiruna, maka kamu akan melihat dan mereka orang kafir pun akan melihat siapa yang majnun itu. Majnun menika gila. Kamu akan melihat dan mereka juga akan melihat sesungguhnya yang majnun, yang gila itu siapa. Nanti akan melihat Bapak Ibu sekalian. Maksudipun menika mboten gila hilang akal secara nggih, tapi memang orang sudah tidak mau menerima kebaikan ingkang disebut kafir, menika disebut sebagai togho. Togho menika artosipun melampaui batas. Tiang bal-balan menika wonten batasipun, wonten aturanipun nggih. Tidak boleh memegang bola dengan tangan kecuali kiper. Nah, wonten aturanipun teng lebet menika. Nah, ketika di luar menika mboten wonten aturan ngaten nika. Panjenengan tumbas bola teng Maliboro ngaten nika dicepeng, oh enggak boleh loh kalau hen ngaten mboten ngaten nika. Jadi ada aturan di situ tidak boleh memegang bola bagi orang-orang yang bermain bola ketika pertandingan dimulai. Nek dereng mulai nggih angsal nyemang bola. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, tiang ingkang togho, tiang ingkang melampaui batas itu orang yang melewati batas-batas permainan. Batas permainan di dunia itu adalah berbakti kepada Allah. Tiang ingkang boten berbakti dumateng Gusti Allah sudah disebut togho, melampaui batas. Naudzubillah min dzalik. Nanti insyaallah panjang kisahnya tentang Firaun dan sebagainya nggih. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, wektalipun sampun telas nggih. Dugi ayat gangsal mugi-mugi mawon wonten manfaatipun nggih. Kita pungkasi kanthi wawasan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.